Mbak Supre. Dalam. Iki bungsuh wong telu ora apa-apa ya. Ora masalah. Santai saja. Kuat to, kuat. Kita sudah jinak. Kok terus ora iso mlaku. Ora kuat. Iki wong telu iki golone dhuwur-dhuwur. Lah telu manula kabeh. Oh nyepelake kowe. Supre. Mbak Supre. Kesusu dadi perih. Wis ora perih nek ora perih ya. Wis nganu wis biter biasa. Wis lansia. Wis makanya jeneng kuwi membawa arti. Apa jenenge Retno? Retno. Jelas. Maret le nongol. Oh, Retno. Nek Supre. Supre kesusu dhisik perih. Maksudnya arep lahir mlebu meneh. Lahir mlebu meneh. Aduh. Aduh aku tuh. Tapi masa arep lahir undlap-undlup. Cita-citanya mau dadi apa, Dik? Besok gede mau jadi dokter. Dokter. Gede dokter nopo besok? Dokter spesialis nopo? Dokter kulit, dokter bedah nopo, dokter nopo? Dokter umum. Dokter hewan. Baca. Wes, ana munyo tuwa siji. Ana munyo tuwa, go praktek besok ketok ndase, Dik. Kewan ini nyontek lu cangkir limbu. Dokter kewan ini paling pinter dewe lu. Ya, paling pinter. Lu nih dokter menungso kan takoni. Terus bandi loro. Loro apa terus? Pilek watu. Lu karung titik kan dia dinglu rawan itu. Ya, dokter kewan ini rasa takoni langsung suntik. Jos. Rano munyuk loro. Gue loro apa nyok? Sri Tinon. Neng pasewakan pusana maneka warna Prabanya kang su merat kenyareng teca laliwa Mm-hmm.
aji siring tadit. Wimbo kekanda mre Puspito Arum Kasilreng Samirana Amre cek marata bate sarta kawruh ing hukum kang ibadah bangi rangi sokoro lewok
monggol tan mikir paweheng liat iku pantes kura nono kaki sartane kawruhono Mas Rio Surunting dan kawan-kawan. Iya. Seperti Mak Ben munggah panggung. Iya. Seperti apa? Anu bae, aja ngece. Oh iya. Aja ninggal aku trimo bonceng. Yeah.
monggo ngagemik Mas. Iya. Niki Mbak Yu Limbuk, Mbak Yu Cangik. Nggih. Lagune pun nyemoni. Nyemoni pripun? Angger pendagele munggah niku pengrawite wis siap ngece niki. Ayo ora apa-apa. Akeh ece-ece nang kono kok ya. Iya. Malah saiki sing arep diece iki pengrawite. Iya. Nyuwuk dobel-dobel ngono. Iya. Cek-cek. Wah. Lah mau iling uripke bingung disolasi kabeh iki sing tak banyak cek endi? Mau ora sing jenenge Mik. Padune njaluk dinunulke ya. Aku wae sok tahu adek-adek iki. Adek-adek. Iya adek-adek nek sing ngono mbodi-mbodi. Sing saka kene iki saka taman kanak-kanak. Jiro iki, jiro lupat iki taman kanak-kanak. Iki SD. SD, kae? Kae anu. STM. Apa STM iki? Ayo kuwi sampun teng klinting kowe do seneng do ngomong. Apa ya? Aku isine. Kok isine apa? Luwingi kan 17 Agustus. Tanggalnya 17 siji ro 7. Heeh. Ana cabut gigi to? Program pemerintah gratis kowe gratis. Cabut siji gratis 7. Aku melu cabut loro, aku 14 entek iya. Ucang kamu sing elek. Ae suweng ngono. Ha kalau iku mau melu promo mau lho. Ilang-iling mau melu promo program tanggal 17 cabut siji gratis 7. Aku nyabut loro dicabut 14. Lah apa ora sik nek dicabut ki ora sing gak tok lah sing liyane ora kok. Lho wong jenenge promo. Promo. Ora ana ning Bogor wingi aku mah. Lah apa? Tetap pisan gratis 5. Katenan entek. Ah, sesuk kowe golek program sing beda to. Program apa? Program kijing. Apa kuwi? Tuku siji entuk loro. Aku ora kesusu ning ndisik-ndisik. Oh. Seneng ki dhewe diaturi ning ngendi iki jenenge? Lapangan Sumingi. Lapangan Sumingi. Nek ora seneng ya kebangeten. Kok kebangeten? Mulai dibayari ora seneng. Goblok. Ora maksud iki iso campur karo kanca-kanca. Nggih. Wah iki ya pengrawit-pengrawit. Wah the best friend lho. Wow. Wah iki kanca lawas kabeh lho. Sing ndi? Sing iki. Lah nek sing iki nganggo putih lawas. Sing mekeng iki. Wah, mone iki. Wah. Apa ndek? Weh, profesi sadurunge mekeng apa to? Loh, weh, wah jan kowe ora update. Apa? Pengendang Sunda. Weh. Pengendang Jepang iki terus bandi iki mone. Wah. Ya saiki weh kere mone. Wah. Weh, tenan mone. Oh, terus sampean kok jujur ngono lho. Tenan lho. Kayak hobine sing jenenge terus bandi iki. Hobine apa? Tiba. Tapi anggar petok aku ngono kuwi mlocot dengkul sak sikute. Ngopo lek aku tiba? Ayo wingi wingi urung suwe mari to. Ning transit kepethuk ora aku. Mlaku kuwi becik ngene. Kuwi ngijak celek opo piye to lek aku ngono. Tak tekani yo. Tiba to ya. Heeh, hobine iki tiba. Rong minggu bare ketemu meneh. Heeh. Wis sing mikir rong mari. Oh iki tiba meneh. Gek lelek banget kuwi. Opo piye? Le tiba ning cedak omah. Aleman kuwi. Heeh. Terus bandi kuwi. Terus bandi kuwi wae kuwi seniorku KTP-ne ra tok buka kok. Lah piye? Pekerjaan tiba ya Rus ya. Suwe ra ketemu aku Rus. Oh tenan nek kuwi cintaku tenan. Nek biyen iki wah pengendang Jogja, pengendang Saipong. Wah entek-entek iki. Masa lalune. Wis kendang pira to entek ngurus dekne. Entek maksude didol. Pak Rone maksude nggo bentuk kopi ning kaya. Wah muni munggah ngelipar muni lek Rus nopo? Pengendang ini kok wah juara. Nah iya. Terus bandi ini ngelipar toh. Wih wih ngelipar ini berdirinya kru bal-balan Inggris. Kok? Wah bal-balan Inggris ini suka ngelipar. Kok suka ngelipar? Oh iso? Ngelipar pol? Liverpool. Liverpool. Ah kandani kok. Wih kalahnya karo Yojo. Apa? Manchester United. Mah aku ndak malah gelut karo terus kuwi kalah meneh karo Sleman. Apa? Sleman Real apa? Real ngaglek. Ngaglek Real Real Madrid. Wah, kuwi pelatih saka Bantul. Sopo? Jose Mourinho. Wah, Jose iki ming pos polisi. Lah yo nang Jose. Aku saiki ngerti bal-balan. Apa? Bal-balan sing penting apane? Ya gole. Ra skill. Ra. Apa? Bal-balan iki sing paling penting katroke. Kok katroke? Aku ini bal-balan ini rauh katok. Weh,
Nah. Eh, jangan nyepeleke, lek terus bandi iki. Wah, bal-balan rakon-rakon bablas kan ngopo? Tutupi tas kresek. Tekone lek terus kok gebol kucing ngalor kidul kae. Kerusak, kerusak, kerusak. Wow, gedabel, gedabel. Ada latu-latu boleh. Aku ini loh. Kowe dong ngomong ke bal-balan Sleman ini bal-balannya luar biasa. Kok iso? Kowe ngerti ora? Ngopo bal-balannya kok 45 menit? Enggak dong. Lo naik kebablasan. Wis standar internasional. Sejarah ini disini sekolah Sleman. Kok sekolah Sleman? Loh, bal-balan ini ngopo 45 menit? Mereka nih? Klepe sekali, klep ini piro? Wong sewelas. Wong sewelas. Mung suwe piro? Sewelas. Sewelas. Sewelas karo sewelas piro? Roh rikur. Nah, aku dong gua bal loro-loro. Dadi piro? 44. Nah, kuwi bal sing palsu, sing asli siji. Jadi 45 menit. Oh, ngono sejarahe to. Nah, kuwi kecoba kecuali. Kuwi kecuali kok sik. Limbo langsung tes. Heeh, ya. Kuwi kecuali. Kuwi kecuali. Kecuali yo. Nek terus bandi melu main. Heeh. 46. Kok iso? Kok telu, Dek. Eh, kaya ora lho. Kaya sing siji tumor. Aja kae, aja diselikku. Lirus bandi ki idolaku. Lho kuwi sejarah bandi. Kene kanca akeh ana lirus bandi. Ana wo sik demung. Wo kae wis tenan. Mr. Bean. Kae sapa? Deng. Mr. Bean. Duk deng sama ladeng gegeduk sama laduk. Weh ora tedas tepak palu ning pandhe nek duntal di bantal micek dek nang kae. Sik demung kae wo bagus ana iki musuhe wing bantal. Kalahe karo bos sebelah e kae. Sebelah jejerine. Sing isin-isin kae. Oh. Kae piye kae? Kae namanya Mas Alpan. Jenenge wae ya wis komposer. Dhe'e kuwi komposer mantan Indonesian Idol. Mantan Indonesian Idol. Komposer sing paling fenomenal. Fenomenal karyane kuwi lagu. Lagu napa? Oh. Ayo kanca padha dolan ning prapatan. Ah ketabrak to kuwi. Wah, kancane terus bandi. Sak lete. Kok seneng sak lete. Kuwi anu to komposer to. Komposer. Weh, ngarang lagu. Mas arang lagu komposer. Ngarang lagune nek ngarang uripe dhewe mesti geseh. Ruwet kandhane. Geseh kae. Weh, ora percaya saiki wis. Sindan kono jajar kono dipoto. Wah, sesuk-esuk. Nang KUA langsung kan taet. Yakin. Yakin tenan. Ora percaya? Yo urunan nyatus-nyatus. Heeh. Urunan nyatus-nyatus iki nggo nyangoni deknene sesuk mesti ora turu ngomah. Oh ngono. Oh mesti kon minggat karo bojone. Oh iya. Oh gagal kok ngono kae karo sing wedok. Wah, wis tau kon turu kurungan barang deknene iki. Ora jajak sene menungso apa pitik to? Ya menungso. Heeh. Ning deknene iki wah tenan kalah wedok. Mesake aku karo tak. Wah. Oh nek kuwi iki ora ora live streaming to? Ora. Aja live streaming lho. Bojone live streaming. Wah, live streaming bojone nyebut Alpan kuwi. Wah, bojone nang omah. Wah, tenan. Mesah bendro. Oh, tenan. Bali iso dadi abon dene. Wah, ana kuwi ngile alasan wae ngono. Alasane karo bojone. Bojone kan ra dijak ning ndi-ndi. Pak, mbok aku ki dijak dolan ning ndi-ndi. Dekle njape, Dik? Awak dhewe kan jodoh. Jodoh itu kan tidak akan kemana mana dikon ning omah, dicencang. Bojone kuwi. Oh, ya pancen kuanen kuwi. Bojone kuwi. Kuanen kuwi. Terus le metu wong liya ngono. Wanen ge. Ora ada karo sapa-sapa iso metu. Ngene wae, sapa sing duwe nomor WA bojone engko tak kabarane. Kowe duwe to? Piye, kowe ikhlas ora? Nek pancen ikhlas tak kabari saiki. Ping bojone iki apian tenan lho, kae bojone Alvan iki. Apian. Dhek kan senengane selfie. Heeh. Bu, aku seneng selfie. Heeh. Bojone ning jawab, "Ya, Pak, ning nek selfie aja kerep-kerep." Ora kok aku ning gone selfie seminggu pisan kok. Tenan ora kuwi. Iki ora live streaming to? Ora aman, nek ora live streaming aman, live streaming tenan yakin aman. Aku. Yakin iso nunut turu gone tanggane dek nene. Iso ditapuk parut tenan kae soan. Heeh. Oh. Ambo apa? Wong ning gara gojek karo aku turu ning pos polisi Piyungan dek. Weh, tenan kuwi. Kok iso? Weh, dek nene anggere rame karo karo bojone ngono kuwi. Heeh. Kena tak titeni angger diterke Bali ning angkringan sik Mas. Mampir angkringan tuku sego kucing gorengan karo teh panas. Ah iki engko mesti turu ning pos polisi. Monggo Pak niki. Dene nuno turu. Oh, ora wani Bali. Aman.
gue alpan gue. Oh, gleneng ngono kok do nyamu bengi iki. Yakin aku. Yakin. Sing sing ngomong ora streaming sapa? Kulo penontone 3800. Wah, mosok bojomu delok kok iki. Bojomu delok. Kowe ndonga 3000 wong iki bojomu ra delok. Lah ngono wae. Streaming tenan to? Streaming tenan. Kowe ndung Mas Alpan wau mangkate bareng sinden. Nah. Sing ayu dhewe iki. Mbak mati Intan kowe sing dibarengi karo. Iya. Kowe ndongao wae bojomu kuotane entek. Oh, apa turu ke sore? Heeh. Oh, ning Alpan iki apik lho, Deng. Apike. Oh, wah, wingi bojone iki cerita karo aku ya. Heeh. Lho, bojone iki arep melu yoga. Mas, aku tak melu yoga. Wah, bener. Njaluk diet 500, dikei karo Alpan 500. Dikei, tresno ya. Heeh, tresno, nyodik arep melu yoga 500. Mangkat jam 10 esok. Tekan jam 1 bengi bojone ditelepon karo Alpan. Heeh. Dik, kowe jane melu yoga. Oh, Mas, iki aku yo karo yoga dijak ning kali urang. Bul karo yoga tanggone. Kok tak kira yoga senam. Orang karo yoga sopir tanggone lho. Weh, ning bojone Alpan iki wonge luar biasa. Luar biasa. Luar biasa piye? Bojone iki wong ubet, pinter golek duit. Wah, apik iso bantu wong lanang. Zaman pandemi wingi. Heeh. Tenan. Zaman Alpan durung dadi sapa-sapa. Wah, isih melu yoga kono kene, sapa sing iso mangkat dinyangi. Heeh. Weh, bojone iki pinter golek duit. Lah. Apik nonton wayangan ini kan ping bayare iki 20.000 tekane 30. Alpan kuwi dek. Ngono kok. Weruh 50.000 bungae ra jamak dek. Nangis kok dek iki ngerti 50.000. Kuwi langsung begitu mulih wayangan bojone diblonjo. Yo dek 20.000 muni ngono. Weh. Yo Mas. Sing wetuk blonjo nang minimarket, minimarket. Wetuk beras 2 kilo. Lengorong liter. Wah, welok gula sekilo. Olah kabat. Wah, pinter men bojomu panak. Mbuhe bojo kuwi ngono kuwi. Lah mbok sok dundake sasi ngarep. Tok dundake 5000, ae 50.000. Ngono aku. Yo sok. Sasi berikutnya diblonjo karo Alpan. 50.000. Nyoh. Menyang nang minimarket. Bali menggawa beras 2 kilo tok. Alpan yo muring-muring. Wingi 20.000 komplit ki 50.000 kok ming beras 2 kilo. Ngene lho Pak, saiki iki minimarkete dine CCTV. berarti nyolong kowe. Maling bojone ternyata. Bojone nyolong. Lek ora di streaming to iki? Oh, streaming. Oh, streaming. Mati yo kowe Pan. Beda karo bojoku. Weh, bojomu. Mbok dimodali pira? 20. 20.000. Bojoku tak modali 75.000. Buka toko telu. Wah, apik no kowe bantu wong lanang no. Wah, iso. Oh, bojomu tak melu multi level. Ora, 75.000 buka toko telu. Apik no kowe? Nggo tuku linggis. Berarti kowe buka kanggo linggis. Eh, bojomu ngerampok no kowe. Ora bojoku ya maling padha bojone kae kok. Ya isih sak kelas sak lek. Isih apik bojoku. Oh bojomu. Bojoku 10.000 dienggo sak lawase. Ya ora iso. Ah, ora cerdas carane. Tak tukoke kambil separuh. Lho, solusine? Wah, kambile dicukil. Heeh. Bathoke diresiki. Takon nggo ngemis kok. Tekan saiki lho ning perapatan ndi. Seumur hidup ya? Seumur hidup. Cerdas bojoku. Iya. Ngono lho. Eh siki rasa ngrembug bojone. Oh, sing ngamujuk bojone sapa-sapa? Mesake ten. Mucet ngaturke apa wigatine siki mbeki sowan ana daleme Bapak Haji Muhammad Yazid Mas Rio dan Pak Yayit. Nggih. Pak Yayit iki nek nyon cewu lho ya cangek yo linggo. Nggih. Pak Yayit nek karo aku wis dianggep keluarga. Keluar peh. Kowe kok iso? Wah, aku wingi dolan ning gone Pak Yayit, langsung ning kantore. Heeh. Wis Mas Aldo, langsung kowe Pak Yayit langsung dhek jawab kok. Jawab piye? Keluarga. Keluarga. Aku dianggap keluarga lho. Keluarga iki maksudnya kon minggat. Kok keluarga, keluarga dasmu atos suwi. Keluarga, keluarga. Keluarga iki kon lunga kowe. Sing jelas kok karo kowe. Sing jelas. Pak Zazid karo aku. Iki iki rahasia sakjane. Aku iki masih angkat. Weh. Lho kok iso? Lho Mas angkat iki ketemu pirang perkara. Lah wingenane aku teko nang omahe moro nang omahe lagi arep pindahan. Ngomong karo aku, Mas, angkat Mas. Mas, angkat Mas. Eh kowe kuwi kuli nyok. Mek ngono do umuk. Pak Yayit kuwi nek karo aku. Heeh. Isih ndek ikatan emosional tinggi. Kowe apik. Apik kowe. Nyepeleke. Kok iso, kok iso? Maksud e? Yo nek petuk aku emosi wong aku utang rung bayar-bayar seprene. Mas Yayit.
ayat kuwi. Nek bengi iki awake dhewe melu nyeneng seneng nang kene iki. Nggih. Ana adik sing mau muni arep maca pat. Niki on Mbak Ayu Cange, niki ana adik sing lagi kelas 1 SD. Kelas 1 SD. Ning niki wis iso maca pat apik banget. Cobi, pundi? Niki. Yuk, yuk. Dek, sapa mau jenenge? Lali aku. Dek Y. Oh, Dek Agnes apa sapa? Oh, iya. Yuk, yuk, yuk. Bidang rene yuk, yuk. Monggo, Dek. Sporty yuk. Yuk, sporty, Jo. Monggo, Dek. Aduh. Monggo, monggo. Ini saya. Monggo Dik. Tok tok tok. Loh, cah saiki bocah ngerti sopan santun. Ngerti subasi. Subasi to ngono mlaku ngene lho. Lho pidan saiki umplaku keteh buang, keteh buang, keteh buang. Karo dolanan HP. Iya karo dolanan HP ngono kae. Iya. Wanine rombongan ijen-ijen. Ah, tengi rampung kowe. Sing sapa kowe? Hah? Sing sapa? Ayo katong kala. Melu ndek. Di sinten, Dik? Namine sinten sayang? Dik Ines. Dipegang nih, dipegang. Dipegang dulu. Nah, ini bacanya nanti tak pegang ke si Om. Iya, ini anu dulu dialog interaktif dulu. Di Ines kelas berapa di Ines? Kelas 1. Kelas 1. SM kelas 1. SMA mana? SD. SD. SD to. Oh. SD mana, Dik? SD Pendulan. SD Pendulan. Pendulan. Iya. Cita-citanya mau dadi apa, Dik? Besok gede mau jadi dokter. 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 Dokter kewan niki nggih sing go praktek. Niki kethek-kethek loro niki nggih. Go praktek bedah kodhok kae. Loh. Praktek bedah kodhok. Ya dibekakeng. Loh dokter kewan iki nyong dhewe lu cangi limbu. Dokter kewan iki paling pinter dhewe lho. Lho nek dokter menungso kan takoni terus bandi loro. Loro apa terus pilek watuk. Nah. Loh karo ditekoni dikluk ra ngene dengak kok. Dokter kewan iki rasa takoni langsung suntik jos. Ra ono munyuk loro. Kowe loro apa nyuk? Ra ono ya. Langsung suntik jos ngono lho. Mula tanggoku lewat, aku nesu. Kok nesu? Lho dokter kewan tak taruruhi kan aku apik. Badhe tindak pundi, Pak Dokter Kewan? Oh, kowe ngono. Heeh, jawab. Doktere jawab. Aku arep nyuntik munyuk. Nesu. Ya ora nesu ki menyamakan kowe nek kok pedhot, kono le jawab ya dipedhot. Lho, aku kan karo siram-siram. Badhe tindak pundi, Pak Dokter Kewan? Kono le jawab, aku arep nyuntik munyuk. Iya, wis pas yo, Pak. Pas. Yo pasti yo ora nesu. Nggih, Dik, dokter napa sesuk? Dokter spesialis napa? Dokter kulit, dokter bedah napa, dokter napa? Dokter umum. Dokter hewan. Baca, wis ana munyuk tuwa siji. Ana munyuk tuwa, nggo praktek sesuk ketok ndase, Dik. Wis aja dirungokke omane simbah-simbah buyutmu. Iki ditakoni sik, Dik. Diagnosis kelas pinter, Dik. Kelas tunggal. Kelas tunggal. Pinter. Niki coba dine pertanyaan-pertanyaan. Pertanyaan dijawab nggih. Dek Agnes untuk tak apa? Ines ya? Ines. Ines. Dek Ines, nanti tahun 2024 kira-kira prediksi pemilihan presiden nanti nuansa politik yang ada di Indonesia seperti apa, Dek? Sik, Mas. Ayo lah, gampang. Semplokno wilan demung siji lho. Apa ya? Tak nggon dedek cangkeme sing teko niki. Lah tak sakmono teko ni pilpres lho. Keduwuren kowe takon. Oh. Contoh lho kelas siji. Contoh kelas siji takone. Nyuwun sewu Dek Ines, kelas pinten? Kelas setunggal. Bagaimana tentang perekonomian di Indonesia? Lah iki malah saya remuk. Wis kek ayo nembang maca pat ae, Dek. Aja digagas Pak Dek loro iki wong sing rada edan. Saiki lek maca pat. Nah, iki di dicekelke cekelke Pak Dek, kowe fokus nyekel mic. Nah, siap. Aja ndelok rupane Pak Dek. Aja ndelok rupane Pak Dek ndak muka. Nah, iya. Siap. Ngeten. Larase apa, Mas? Larase apa? Sekar gambo. Sekar gambul. Oh, iya. Yo. Nggih. Kowe improv wae, Mas, sik ngender. Monggo, Dines. Ambil nafas. Nggih, sesasi. Ambil nafas, lepaskan. Ambil nafas.
lepas ke sud, ambil napas, diampet terong jam sike. Eh, mudar. Orang maksudnya digo nganu nih gini. Yo yo dek. Iya. Ayo dek. Aku kene kowe kono ben-ben ale nyekeli. Kang dalu bapak ibu kang sampun lenggah ing papan niku monggo sami sareng dukung bapak Yayit denyawung TPR tuhu monggo sami dan sang kuyung. Isih. Aja digongi, wajar kowe. Ijo. Rampung, kaiki naluri. Tek kono sik. Oh, wong ora digongi. Lho, bisnis. Nek ngegongi ajare guys, ngegongi. Gang rawuh Kang Mas Yusuf niku dalem kondang ingkang cito katilokon. Lakon. Bakong ambangono kari monggo samitan sang kuyung kabelna panyuwun hamba. Nah, gong gong pas iki. Kenal lho. Matur nuwun. Ajeng napa mleh, Dik? Nembang-nembang? Dik Ines. Iso nembang? Nyanyi-nyanyi. Mboten. Mboten. Sak sithik sik wae lho. Mboten. Wah, ndak pundi ngono tok Isra. Heeh. Sithik wae, Dik. Aduh. Ayo walah ngono ngono. Kowe iki ora kejem-kejem karo cah cilik, kejem banget. Alah dene lek kemayu iki. Cah cilik kuwi dialus. Nah, oh, dialus. Dik Ines badhe nyekar menapa malih. Sampun. Ah, sampe ora komplit. Sampun, Mbah. Mbah gundulmu iki. Nggih, matur nuwun Dik Ines. Sami-sami. Wah, jan. Matur nuwun Dik Ines. Tepuk tangan buat Ines. Yo. Nek gue yo dekek ya kayak bojoku. Padha aku nek dekek. Ah, nek gue iki ora dekek bekas wudun. Dekek cilik kaya gede. Yo. Ines monggo. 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 Lho, bocah lho ning ngarepe. Wah. Ora iki sing pinter mbokne. Piye? Sing cilik kon golek duit. Bocah iki. Bocah iki ketok saka bakate apa? Dolanane apa? Dolanane apa? Oh, saka cilik ngono ketok. Saka cilik ketok. Contone umpama cah wedok senenge pasaran. Pasaran. Insyaallah gedene iso mbuka restoran sing gede. Nah. Contone anake Ari. Anakku cilik dolanan bengkel-bengkelan. Insyaallah iso dadi dealer mobil atau dealer motor sing gede. Nah. Contone anake Srundeng. Anakku, nek anakku kan senengane kan kalau ke dolanan nganggo gelas cilik-cilik kan terus didumke kanca-kancane mudah-mudahan insyaallah bakul ciyu rolingan ngono lho enggak dibung-bungke ora kuwi lho kan anakku sok jenengane nulis-nulis angka angka oke tok kuwi wis sok gedhe dadi apa bakul nomor wis nulis ning tembok-temboke to ketoke anakku ra ono sing apik ya nah kene ning pojokan kono kae heeh kae angka ketok kae 4 9 7 8 kae. Wah, bener unggul-unggul kae. Endi? Kae. Ora ngono to. Ana bae. Endi to? Wah. Liyane do madu mrene omah ana sing madu rono. Wong nguyuh. Iya. Ya, ki ngaturke lelagon, Mas. Monggo, monggo. Napa? Sik sing pundi sik riyen iki, Mbak? Yo, iki ana pamundutan sike. Iya. Heeh, minta lagu caping gunung kalih lali janjine saking Pak Haji Saidi Fajar Group persewaan tenda dan perlengkapan pernikahan grosir perlengkapan rumah tangga minimarket bebek goreng cuci mobil dan lain-lain ya iki kagem Bapak Haji Muhammad Yasid AG selamat sukses besok jadi apa ki PP 12 ya ya amin ya amin ya. Amin dipinangkan iki Mas ya sing pun dirian iki Sindene. Sindene. Ya sing ngantukan kuwi. Sing ngantukan sing endi? Ana sing jenenge Mbak Supreh. Oh iya. Mbak Supreh. Mbak Supreh. Mbak Supreh. Nah, ngacung opreh, ngacung. Ayo preh. Ngacung preh. Supreh. Mbak Supreh. Yo. Ayo, maju Mbak. Thank you.
Kang Dalu. Om. Supreh. Mbak Supreh. Kesusu dadi perih. Wis ora perih nek. Ora perih ya. Lho wis nganu wis biter biasa. Wis lansia. Wis makanya jeneng kuwi membawa arti. Umpama jenenge Retno. Retno jelas. Maret le nongol. Oh, Retno. Nek Supreh. Supreh kesusu dhisik perih. Maksudnya arep lahir mlebu meneh. Lahir mlebu meneh. Aduh. Aduh. Tapi masa arep lahir undlap-undlup. Lah kowe gojengan no. Padake ndok. Kecindet. Mbak Supreh. Dalem. Iki mungsuh wong telu ora apa-apa ya. Ora masalah. Santai saja. Kuat to, kuat. Kita sudah jinak. Kok terus ora iso mlaku. Ora kuat. Iki wong telu iki gulane dhuwur-dhuwur. Lah telu manula kabeh. Oh nyepelake kowe. Iki piye? Muni manula manula. Kowe aja ndelok casinge delon sik. Aldo iki lho. Bojoku tak sedot ambyar. Iya. Pacake. Arep tembang apa, Mbak? Niken. Kula ngejak kanca nggih. Sinten? Ngejak meneh. Iban armadake ya ta. Kowe nyiji-nyiji aku dhewe. Ngerti aku. Iya. Sapa? Sapa sing arep dijak? Sapa, Mbak Pre? Manut, manut. Ayo iki sih. Lah sampean sing ngajak aja sinten? Sinten Mbak Pre? Mbak sapa? Mbak Intan wae suwe ra petok. Oh, Mbak Intan. Mbak Intan. Mbak Intan. Waduh, aku berasa enggak punya nek karo Mbak Intan. Mbak. Mbak Intan wis tenan wis. Ayo sepati sa. Menyerah kabeh. Menyerah aku nek aku berasa enggak ada. Mbak Intan menyerah. Yo. Intan. Monggo. Iya, iya, iya. Wis tenan. Duh kowe cedhak karo kowe rampung dunyo. Jenenge kowe Intan. Intan. Ana artine. Tegese apa, Mas? In. In. Inilah. Inilah. En. Tan. Tandange. Kok ini meh kaya bojoku lho iki ya. Iya. Kok bojoku? Nyon sewu lho, bojoku lho nggih ngeten iki ning bojoku kuwi bobote dhuure 120 yo Cange. Wah, nggih. Kuwi bobote 130. Kowe lha kek kaya ngopo kuwi? Ya kaya kulkas mlaku. Gencong urip. Wah, nek wingi Pak aku tak diet. Heeh. Sedina mlaku 6 kilo. Bojomu kuwi. Bojoku. Bedinane mlaku 6 kilo. Mlaku 6 kilo, mlaku 6 kilo. Alhamdulillah saiki wis 4 sasi. Tekan medun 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 orang ora Bali ya ora Bali kuwi minggat apa mlaku diet ya iya semene iki ajane Mbak Intan mundutan mawon nggih napa Mbak Pri janjine mau oh lali janji lali janji lali janjine iki duwen laut ora apa kae kurang apa aku tadi jodak-dak ro Intan nggih langsung mawon langsung oh iya rawane cedak-cedak. Lah ngapa Mas? Entek BPKB loro ya. Tenang. Sinden. Uru langsung kan iki. Sinden. Bojone mone gagahe saiki. Oh. Kapes-kapes. Ah, lek mlaku wungkuk. Iya, ayo Mas Kimbol. Ya. Yo. Iya, iya. Yo. Hey, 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 hey,
lebut di dupani ngisorku biar mas bias aduh awes persip persis banget kok. Oh, iya. Yo, kebronget berarti iki. Aku dune di kudune dikeki panganan ki terus lunga ora ngganggu. Kula kok sangit. Sangit. Kemriting. Sangit. Iki lho tembunge sangit. Lah iya. Lah kena e. Yo. Yo. Jan-jane kowe ning Supre, Mbak Supre, Mbak Nikensia, yo, oh Nikensia, karo Mbak Intan, Mbak Intan ini paling adoh dewe, kok adoh dewe, wah asale kowitan, kok Jawa Timur, oh Jawa Timur, kok ngerti gue, ngerti ya, biar Pak Hok tukone aku lagi ngetreke, Mbak Intan, Mbak Intan. Ya. Lagi kowe. Karena aku nek karo sinden karo yoga-yoga iki besti. Nah. Weh, iki sing ra teko siji iki. Sapa? Sandiyo ora ono. Biasane ono, Sandiyo ora ono iki. Ah, saiki sibuk banget kok ya. Oh, sibuk. Pun ora usah disibuke ditokke ngono wae bar kae cah kae. Kae ketoke ngregoni ketoke nang komunitas ngene iki cah kae. Kowe cah loro mau karo yucange limpo ketoke do seneng awane ya. Lah iya no. Aku susah. Lah susah opo? Aku kan mangkat tok bel mau jam pitung bengi pitung masih aku karo Mas Jayet kan anggap keluarga aku mangkat tok bel tok nyontekmu lho jange aku kan numpak motor tekan rong rit kene ring road aku kan duwe sedulur ning kene sapa jenenge Muhammad Irawan undang-undangane Rawan lah kok ning ring road ana tulisane gede banget tulisan apa Rawan kecelakaan ya Allah
kayak tulisan rawan kecelakaan kuwi nek ning nandake nek ning kono kuwi rawan ana kecelakaan. Tulisane iki ora dawa banget ning sing liwat aku kok kowe goblok. Tak WA kok ora bales centang siji. Tak telepon ora diangkat pemanggil. Halo rawan tulisannya gede banget neng rong ring road. Oh, tulisannya mana? Rawan kecelakaan ya Allah. Kowe iki maksud e kuwi neng kono ki nandak kene neng kono ki rawan kecelakaan. Tulisannya iki ora ono tulisane neng kono kuwi sering terjadi kecelakaan kowe. Oh goblok ta loro ira ya Allah rawan. Mas Rio. Pripun? Ngandani wong sakit jiwae mospro tan. Angel ya. Ya. Langsung dipateni wae. Ayo ben ora susah atine iki. Ampun dipateni aja nggih sinau. Rawan niki derek kula niku. Wis rasa ngurus rawan. Rawan iki kan kancane Mas Yayit. Muhammad Irawan, kanca cilik. Aja cilik atimu. Ya Allah rawan. Kok wis ditulungi. Sing nulungi sapa? Nek kulane ana gepura tulisane Sugeng rawuh wis nulungi rawan. Berarti Sugeng sing nulungi. Heeh, Sugeng rawuh wis nulungi rawan. Ning yo mesake rawan kok. Kok mesake piye meneh? Karo Sugeng kok mek dijak mlaku padahal tiba numpak motor. Jak mlaku piye? Lah tulisane kata sing ngene Sugeng rawuh. Burine selamat jalan. Sugeng do mlaku kata. Ya Allah rawan ya Allah. Wis urusan aku kuwi timbangane kok tak antemi ning kene. Aku rada memeng bener urusan aku sing ngene iki. Apa arep ngaturi Pak Yazid ben minggah panggung. Oh, nggih. Sepati, Cok. Monggo Pak Sasit katuran minggah panggung. Pak Yayit. Monggo Pak Yayit. Nyon jauh Pak Yayit kenal rawan mboten. Kuwi ora ono sedaya baleni. Sare gagas rawan iki karo Mas Dalang kon rasah ngurusi ODGJ sih. Bener iku. Mares iku Pak Yayit. Masalahe wingi teng pakem to, Pak. Nggih. Teng pakem niku enten kabar. Dadi pasien rumah sakit Gracia niku lho. Niku kabur dari rumah sakit. Serius lho, Mas. Serius. Wis seminggu tekan sprene urung ketemu. Serius lho iki cangek. Ciri-cirine anting-antinge kiwa apa tengen? Mboten nek kirangan nek antinge pokoke ciri-ciri sing paling jelas. Nggih. Ciri-cirine kiwa mburiku. Ciri-ciri sing paling jelas menika wong kuwi nek ditakoni apa-apa jawabane mung ora. Kowe madang urung muni ora. Ora. Kowe arep nang ndi? Ora. Ora. Kowe jenengmu sapa? Ora. Ora. Ciri-cirine niku. Mas Aldo mawar rene ketemu ora? Ora. Lah ya kuwi wonge. Wis ketemu sih. Wis ketemu. Iki lho kaya iki. Wis ketemu, wis ketemu, wis ketemu. Wis ketemu. Wis pasien. Pak, Pak Yayit dong ora? Paham. Paham. Kowe wani nekon iki engko njaluk balimu dikubur neng di ngono. Aku balini romo yakin karo komandan. Iki laskar wis akeh banget. Aku karo komandane jane teko. Wis teko mau. Oh, sudah datang. Sudah. Oh, hey, selamat datang komandane. Sugeng dalu Pak. Jalan Parang Rites. Selamat malam. Aduh. Iki arep digapake aku nang kene. Mbok mbok iki nganu. Ken ngurusi ODGJ. Monggo paring dawuh menapa babakan perbankan menika kula. Jenengan napa nggih istilah harapan-harapan Pak Yayit dengan ada acara seperti malam ini, seni budaya seperti ini. Nggih. Perbankan wis cukup terutama misi untuk haji. Nggih. Dalang tadi sudah menjelaskan dengan jelas. Nggih. Yang ingin saya sampaikan pada kesempatan malam hari ini adalah sebentar lagi pesta demokrasi. Nggih. Ini akan dilaksanakan oleh pemerintah. Tahun 2024 ada pemilu bersama. Marilah betul-betul kita berpesta. Pesta itu betul-betul senang, tidak susah, tidak harus bermusuhan, satu sama yang lain, tidak harus menghujat, tidak harus menjelek-jelekkan. Betul. Orang aku duga lolo nggih, Pak nggih. Kita pilih pemimpin yang betul-betul membawa aspirasi masyarakat. Leras. Pemimpin yang betul-betul ngayomi masyarakat. Nggih. Pemimpin yang betul-betul melayani masyarakat.
Setulus yeah. hati. Jangan sampai pilih pemimpin yang kemudian mengkhianati masyarakat. Masyarakat. Yeah. Contohnya korupsi dan lain sebagainya. Janji ini ngeten, metu ngeten, ngeten je Pak Ji. Yes. Jangan sampai itu dipilih. Apa meneh milih pemimpin, calon pemimpin sing senengane tuku swara. Wah, pada dasarnya pertama itu melecehkan harkat martabat manusia. Betul. Yang kedua, nek wis tuku metu modal mesti jaluk balen, golek balen. Nek muni sik jenenge golek balen niku sing nggo tumbal nggih masyarakat mleh to niku. Nah, karena masyarakat bayar pajak. Lah niku. Kadang masyarakat yang ketiga kita harapkan betul-betul juga bijaksana. Nggih. Satu sisi kadang masyarakat benci dengan berita korupsi, yeah, tapi kadang-kadang pada saat ada pemilihan wani piro. Nah, ini hal semacam ini harus kita cerahkan kepada masyarakat. Lah pada malam hari ini harus ada pendidikan politik. Yeah, betul. Ini tidak kampanye dan lain sebagainya. Yeah. Nah ini pesan moral kami kepada masyarakat supaya masyarakat betul-betul paham. Paham. Yeah. Ya jadi pemimpin di ojo kaya mak-mak numpak motor nggih Pak. Iso. Lho, ngerti-ngerti ngoto meme kae mak-mak kae lho numpak motor. Apa? Syukur. Akan muni mak-mak tadi meme. Mak-mak kan numpak motor atau ratinge nengen ngeti-ngeti ngiwo. Nah, ora ngabani. Ora ngabani kudune dhewe rakyat iki mau ning tengen kok dhewe terus ngiwo kan blenjani. Ngoten to Pak ya. Ngono lho. Apa? Insyaallah ki dalang. Saya jadi anggota DPRD sudah 6 periode. Wah, luar biasa. Alhamdulillah, saya dipeseni Bapak, wasiat Bapak jangan sampai beli suara. Nah, nggih. Okay. Karena Bapak saya marah betul kowe nek ming golek swara kanti tuku swara wis mending rasa dadi DPR. Enam periode. 6 periode. Tepuk tangan buat Mas Jase. 6 periode iki nek ibarate minuman. Umpamane minuman Pak Jase Fanta merah. Artinya fantastis tahan lama pantang menyerah. Wow, Mas Jase. Wow. Saya siap jadi saya siap melayani masyarakat. Nggih. Nek Mas Jase kan Fanta merah. Nah, nek aku nek ya kowe karang wong Jawa ya minuman Jawa. Apa? Teh botol. Apa kuwi? Tuwek elek bokonge metol-metol. Oh. Kita wis ora duwe kita. Wis entek. Iya. Jadi mungkin ada lagi Pak Yazid yang mau dijuji. Pokoknya pas pemilu besok Pak Yazid gunakan haknya sebaik mungkin. Jangan golput. Masyarakat wajib menggunakan hak suara. Betul. Dengan cerdas dan bertanggung jawab. Betul. Jangan mau dibodohi. Karena lakukan kontra politik. Ya. Berani memilih, berani nagih. Wow. Nah. Pak Yasin ngono kuwi lho. Pak Yasin tas tes seneng seni budaya. Seni budaya. Lho, beliau iki atlet jemparingan. Wih. Oh, nek ra ngerti jemparingan iki panahan. Panahan. Pagi. Ini di sini insyaallah jemparingan peserta. Oh, yeah. Ini kok arenane sampun samapta. Tahun kemarin Pak Yasin juara satu ning Kulon Progo iki, juara satu. Lah mesti diwangi kancane. Pak Joko Singkon moyo salah. Iki Pak sebelum di Kulon Progo pesertanya 600 itu tingkat nasional di Yakowiyu Klaten juara titik satu juga. Ratusan juga. Apa itu hadiah iki? Iki nganu Mas Aldo, iki panjenengan duwe peluang. Mbak Yu Cange, niki Mas Aldo iso peluang berkontribusi terhadap panahan. Matur nuwun Pak Yasin. Jeparingan, jeparingan iso melu piye? Dilatih atlet. Ora bagi sasarane. Tapi anu Ki Cange. Nggih. Saya sebetulnya basic olahraga adalah karate karena kebetulan saya ketua Forki sudah 3 periode ini. Karate. Dan sekarang saya baru bahagia-bahagianya karena anak saya juara Popnas 2 tingkat nasional kalah Jakarta. Tepuk tangan luar biasa. Prestasi. PON juga BK PON lolos ada beberapa atlet kami. Kebetulan saya juga ketua Perbakin DIY. Nah, menawi Bu Cange nggih arep pengin melu latihan nembak nggih Perbakin juga saya ya? Bukan per satu menembak kinclong nembak tenan nembak nah, berarti aku tak melu kuwi aku arep nembak sinden-sinden kuwi aku kudu melu rombongan iki kowe nembak sing pojok dhewe kaya ape arep nembak Intan kuwi aku lah nek Ki Cange seneng balap saya juga salah satu ketua IMI Jogja. Semuanya itu saya lakukan untuk
apa ya, memberikan pendidikan pada anak-anak kita, remaja kita, supaya remaja kita itu berprestasi. Betul. Tidak ada kepentingan politik apapun. Iya. Karena supaya anak-anak kita ini kan bahaya ke depan, tantangan ke depan itu sangat luar biasa. Lebih berat. Betul. Ya, kita berikan apa? Edukasi. Edukasi kita berikan kegiatan yang positif, sejak dini ya. Selain anak-anak itu juga akan menentukan bakat apa yang akan muncul nantinya. Nah, betul. Kita membantu pemerintah. Kita kalau misalnya ada klite dan sebagainya, kita kan tidak bisa nyalakan gubernur, nyalakan bupati, nyalakan pak polisi, nyalakan kita semua. Ini adalah tanggung jawab kita semua bersama. Sehingga di semua lini kita harus memberikan edukasi kepada masyarakat, terutama generasi muda. Kita siapkan luar generasi muda kita untuk menyambut masa depan. Kalau kita ngatakan, tepuk tangan untuk Pak Yaye. Pak Yaye juga termasuk atlet PON berarti ya. Kayak saya, Pak. Aku PON ra lolos, akhirnya saya kliwon, Pak. Nggih, matur nuwun, Pak. Terus sak niki pripun? Ora, saiki nek biyen manual, saiki semetik. Lah nggih. Metik pripun? Empong. Oh, tanpa gigi. Tanpa gigi. Nyuwun sewu, Pak. Nek umpama yo jangek yo limbuk serundeng ari ni nek kalih kula kendel dhewe, Pak. Kendel dhewe. Liyane nabrak jadwal. Ayo. Kowe nabrak Trans Jogja, Pak. Namung entek 17 kok untune. Nggih, matur nuwun, Pak Yayit. Pak Yayit sukses. Terima kasih. Nggih. Lama enggak ketemu. Wah, ternyata wis. Matur nuwun sukses. Tadi kentun tembang menapa, Pak Yai? Monggo. Ana ana apa jenenge? Napa? Stasiun Tugu bablas ke lewung. Oh iya. Nggih. Stasiun Tugu bablas ke jetis saja. Ya, ayo ngadeg kabeh. Monggo, Pak ya. Stasiun Tugu gedruk monggo, Mas. Yuk, monggo. Yuk. Ayo, pancal. Yuk. Oh,
Ayo. Kakak, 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 k
Ya. Mas Rondeng, Mas Ari kali Mas Aldo. Ya. Iki sing jeneng gojek iki nek apa sithik ya kaya dene wong mangan nek sithik ora wareg. Ya. Ning nek kokian malah marahi mutah. Leres. Leres. Ha iki mula tak neruske lakon kok tak terusne nek. Monggo. Monggo. Matur nuwun. Sedaya sami. Sedaya lepat nyuwun pangapunten mugi samirah ya wilujeng. Amin. Amin. Pinanggih malih sanes wekdal. Nggih. Iki cangkek ya Limbu monggo. Ya. Heeh. Ayo nduk neruske lakon. Ya Pak. Jojo muntap lir kinentap. Tukaya ya sini pinetro kocak ngong netro kocak ngondaran di ngong